Wingi dolan ning ndi Bu? Ning Gembira. Dina Minggu tur neng. Yuk. Gajahe ana ontane ana. Onya-onya ana. Apa-apa pengen prahata kandulane ana pengen jajak daerah mutiwa sajile muda putih mas kota bisa ino ino ayane kami jam 2 punjul 24 menit. Wah, alhamdulillah bisa petruk jedul. Mundi dawuh
kalian rencang-rencang kanthi dumukan dalange ana iki. Alhamdulillah saged kasembadan. Matur sembah nuwun Bapak Dukuh, Pak Tukiman ingkang sampun nampi rencang-rencang warga laras lan khususnya Petruk ingkang tasih kirang tasih pokoke kathah kekuranganipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih, kula ngrumaosi nek kula menika Petruk tasih timur tasih belajar menawi wonten lepatipun kalian warga masyarakat Ngablak lan sak kiwa tengening mriki khususnya Pak Dukuh, Pak RT kula nyuwun pangapunten ingkang kathah, nyuwun ngapunten ingkang kathah. Teka jedul Petruk diringi kanthi lelagon Gembira Loka. Wingi dolan ning ndi Bu? Wah, jan ibu-ibu Waranggana wah ya. Dasar ibu-ibu Waranggana menika ibu-ibu Waranggana warga laras. Mbak-mbak warga laras, pesinden ingkang rumiyin nderekke almarhum Ki Sena Nugraha ingkang kagungan gongso, kagungan gawang kelir, wayang sak piturute niki ngantos saben bengi. Wah. Nggo tamba kangen. Jan. Monggo lagu menika kremenanipun Pak Sena Nugraha almarhum. 1 Gembira Loka, 2 Lesung Jumenglung, Petruk jedul mesti tembange kuwi. Sing dienggo dolanan mesti lambene sing gambang. Wah, ngapunten nggih Pak Solikin, kula nglambek-nglambekke. Saking dienggo dolanan apa-apa. Nggih. Ayo nggih. Niku nek dienggo dolanan iki kaya iki mungguh ketok peni. Ya. Mula padha-padha ra bayar ki kepiye gawe dedo semangat ngono wae. Moji Jima wingi dolan ning ndi Bu? Ning Gembira Loka dina Minggu torne. Gajahe ana, ontane ana, munyo-munyo ana, sasat kewan apa-apa ana, pengin praon ana, bantulane ana, pengin jajan cekake ra kuciwa cah cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu yo ning Gembira Loka. Wah. Rasa khas warga laras ya kaya ngene iki. Ayo coba di semangate di manggebu-gebu. Ha, ibu-ibu Waranggana cacahe ana jiro lupat monem. Wah, jan sing mepet aku Mbak Oriza, Mbak Saras, Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu lan Ibu Sukini. Ibu Prastidol, Prastiwi. Jan nyenengake anggere ketemu karo Mbak Yuku, Mbak Prastiwi iki. Karo sapa-sapa kok mesti templek. Angger nderekke dalang sapa wae mesti templek ngumunake kok. Pokoke ya matur sembah nuwun yo saka Mbak Oriza dumugi Ibu Prastiwi dipun cepeng miki. Wingi dolan ning ndi Bu? Nang Gembira Loka. Jawab dhewe sauri dhewe. Yo. Tua gapat. Wingi dolan ning ndi Mas? Nang Gembira Loka. Dina Minggu tone. Gajahe ana, ontane ana, munyok-munyok ana, sasat kewan, apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik, muda-mudi lan sing tiwas bocah pisan, dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Wah, tetep isih semu. Heeh. Ning kaya kurang semangat. Mergo awake dhewe iki bebarengan ning kene iki. Pokoke bebarengan ning kene iki kunjuk kelawan masyarakat ana ing Ngablak. Kudune awake dhewe kudu semangat bebarengan. Mbak Sindene semangat, para penabuh ya semangat. Mergo penabuh mau ya ngiringi perang. Sampak nganti kaya ngono. Saiki mbak-mbak Waranggana kudu semangat. Tak rapetke meneh. Tempone tak rapetke meneh. Yo, tua gapat. Wingi dolan ndi Mas? Nang Gembira Loka. Dina Minggu torne. Gajahe ana, ontane ana, munyok-munyok ana, sasat kewan, apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Jan jebul kathik isih iso rapet. Mbak Waranggana jan isih iso rapet kan nyenengake pokoke.
Nggih, sakmenika rencang-rencang pradonga. Para ndara-ndara wiyaga. Ora usah capek-capek iki bebarengan iki. Sing ngempul sing kakang kula ingkang minulya Pak Wanda, ingkang kula pundi-pundi Pak Wanda dumugi ingkang ngasta Gambang lan Bonang penerus. Nah, kudu sing semangat. Wanda. Ayo, coba. Tua gapat. Ini dolanan tipu yang gembira loko dina minggu tone gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sesat kewan apa-apa ana pengen ra ana kandulane ana pengen jajan cekake ra kuci ocah cilik muda-mudi lan sirat kalisan dina minggu ayo ning gembira loko. Wah, jan tetep isih semangat. Semune warga laras iki tetep isih wah, tepuk tangan kagem warga laras. Wah, iki matur sembah nuwun. Muga-muga sesuk tahun-tahun iki langsung jadwale tek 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 derekke ya kuwi Mas Gading. Wah ya. Heeh. Sopo sing muni mau? Ya. Ayo, coba saiki tak pisah, nggo tombo kangen. Biyen sing wani misah ngene iki mung Pak Sena Nugroho. Coba nek sing Petruk ki Petruk saka Terong iki kaya ngapa? Dadi nut apa ora? Wis ora. Nut ora iki? Ora. Ah kudu dinut iki bebarengan nyangga gendera warga laras iki anggepe. Ayo, pokoke nggo tombo kangen. Ayo, mohon kanca-kanca mohon. Rencang-rencang mohon. Please, pokoknya please deh. Pokoknya please, rencang-rencang please. Pisan-pisan ngiringi dalang terong iki mbok ya sing semangat. Bombong dalange. Raketan ra entuk-entukan. Oleh, alhamdulillah wonten saweran. Nggih, menawi tanganipun Petruk ingkang ten nginggil menika Putri kenya wedok, ngoten. Putri kenya wedok, ya. Kenyonyok. Nah, wonten tangan Petruk ngacung ning dhuwur ki wedok, Putri kagem Ibu Paranggana. Ning upaminipun Petruk, tanganipun Petruk teng ngandhap ngenten iki kakung. Ngoten, kakung rencang-rencang penabuh menika kakung. Nggih, nggih. Gatekke nggih. Nggih, gatekke nggih. Rencang-rencang warga laras gatekke nggih. Nggih. Semangat nggih. Salam budaya. Salam budaya. Alhamdulillah, ngoten niku lho bobok dalang ngono lho bobok dalang. Ngono. Kurang ajar tenan kok. Esuk telu siji aku ngendangi kowe lho, Ger. Aku telu siji ngendangi kowe, kudu semangat iki. Sesuk gur tak kowe arep joget kepiye kok tak kendangi kok. Ya semangat. Oh iya tak semangat bayaran kok. Ayo, tangane Petruk ning dhuwur wedok, tangane Petruk ning isor lanang, kakung, ya, putra, ya. Nek dhuwur putri, ning isor putra, ya. Ya. Nek kadang kala ya nyok putrae ning dhuwur. Putri ya nyok ning isor, nyok diwolak-walik. Klasik ya ora masalah. Ayo. Tua gapat. Iki dolanan Dimas ning gembira loko dina minggu torne Gajahe ontane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen ran ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cacilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loko. Wah, nyenengake ning ana kata-kata monyet-monyet mau jan munyuk. Nek munyuk-munyuk kok rada nyenggreng dalang iki ora masalah, ora masalah. Nek Pak Sena biyen ora masalah, tak titeni, tak cowok nek Pak Sena biyen lho. Ya paling sesuk ora bayaran. Oke langsung bar kuwi di WA. Kowe sesuk ora usah mangkat wae sak teruse. Nek Pak Sena, nek aku yo esuk ora mangkat wae.
bapakmu lah. Nah, cowok apa? Yo tak rapetke meneh, yo. Tua gapat. Wingi dolanan Dimas ning gembira luka dina Minggu tone cacahe ana ontane ana bunyo-bunyo ana kewan apa-apa ana pengin praon ana bandulane ana pengin jajan cekahe raku jiwa kasile muda-mudi lan setilan putra pisan dina minggu ayo ning gembira luka Tepuk tangan kagem Margo Laras. Alhamdulillah gue tombo kangen. Isih acek pokoke. Pokoke nyenengake pokoke. Engko baku angger katno saged nyuwanten wah nyenengake. Wis kompas. Kase Margo Laras Pak Katno. Mas Katno. Wah, tenis. Iki arep paro-paro ra ya iki ya. Durasi ya. Ya wis apa-apa manut yoga. Iki aku metro manut yoga iki durasi Pak Dalang durasi kok nggih. Ora apa-apa ya berjuang sekuat tenaga. Kang Gareng, apa truk? Dene. Petuk gending no. Njaluk mau apa? Anu. Klintong-klintonge lho. Oh, goyang Semarang. Bukane saka apa? Bonang. Ya, yo. Goyang apa? Suwuke iki mau lho. Lah kepiye? Aku ki gumun jaman semono. Lah piye? Nek saiki iki nek iki mau rada bener. Lu jiro lu. Biyen ki sing nyaron ki padu. Padu kepiye? Sing siji lu 6 jiro. Lu 6 jiro. Oh ngono. Kuwi rumangsa bener sing kuwi rumangsa bener, rumangsa jane kleru. Lah kuwi banjur kuwi sapa kuwi? Ayo. Masku. Ya. Sowan neng ngablak alhamdulillah ya, Truk. Ya, jane ya. Piye-piyeno awake dhewe kudu iso nglelipur warga masyarakat ngablak. Ya ndedonga barang kok. Iki ndedonga. Lah kok suaramu ngono ta, Gong? Lah ya manutke iki wandane ngono. Oh ya. Ndedonga warga masyarakat ngablak, muga-muga sing dadi ajate warga masyarakat ngablak kene bisa kasembadan ngono. Amin. Nggone ngadane bersih dusun ya kuwi ana kira budaya ki anggepe iki nganggo bea sithik apa piye nanggap wayang sak akeh kaya ngene panggunge we rejing sane ya jembenglung lho wae. Iki ra nganggo biaya apa kowe ora nggo bea sing sithik ning nganggo bea sing akeh mergo saka kompake warga masyarakat ngablak nggone iuran ngono. Ngono. Pokoke tepuk tangan kagem warga masyarakat ngablak.
Ya, wae awake dhewe nggone labuh budaya, labuh seni ngene iki pokoke matur nuwun kalian warga masyarakat Ngablak dene awake dhewe ditampa kanthi wah jan nyenengake. Iya ya, mergo kahanan sing kaya ngene mau aku ora urusan karo sapa-sapa ning pokoke sing baku awake dhewe kudu tuajuh. Matur nuwun nggih Pak Streming. Lah kok Pak Streming sapa? Kae Agus Kocok lan Pak Hadi Sutekno. Channel Dalang Sutekno. Alah Dalang Sena. Heeh. Kuwi ya sembrono. Anane merti dusun iki. Ora ono. Muga-muga sing dadi ajate bisa kasembadan maune sing tani, upamane tanine iki panane sak ungkure iki bisa matikel-tikel. Allahumma. Sing maune nyambut gawe ana kekantoran bayare mung 2.000 3.000 besok bisa matikel-tikel. Allahumma. Sing nyambut gawe gone nglumpukke barang-barang ning dhuwur kono kuwi utawa sing bekas-bekas muga-muga oleh rejeki ingkang banyu milih saka kersane Gusti. Allahumma. Sing joko-joko muga-muga ndang rabya. Sing prawan-prawan ndang rabya. Sing duda-duda muga-muga ndang oleh jodoh. Sing rada-rada aja diomongke Masku yoga-yoga ngiyip. Aja wae kae karo Sing lunga yang Bali. heeh. Aja ora Bali. Matur nuwun pokoke awake dhewe sing baku kudu semangat ya. Tak bukae ana mbah sing masuk ning mbahku. Heeh. Sing urip dipinangkani mau barang suke. Kanca tani saka Pak Suryono Baru Klinting, Pak Agus dari Mas Adum Prastowo Jakarta. Padha jenengku Prastowo kene dhewe. Heeh. Nek bapake sing Jakarta Pak Adum Prastowo, nek aku Wahyu Prastowo. Ngono. Jeneng Prastowo jebuluke. Jaluk tembang imbang ana katresnanku. Iya. Sing nyanyi sapa? Ayo sindan-sindan warga laras pirang-pirang ngono ya digunakake. Padha-padha le berjuang. Sapa sing nembang? Aku kok suwe ra tau. Dasare aku ya ora tau amur karo Mbak Yuku. Sapa? Mae. Mae Tole. Mae Tole. Heeh. Mbak Neti. Aku iki idolane sing ngendang. Wah, wis apa. Mulane nek ngobrol karo aku, iki tak buka ora ya iki. Bukaan ra apa-apa, bukaan sithik ra apa-apa. Wis anggere dilalahi rak pas yo jero aku. Sapa? Sing kendang sapa? Pak Kesban Drinawae kaki Kesban kuwi. Dilalahi jero aku. Lah kok ngepasi Mbak Neti liwat ning karepe. Waduh. Jane iki kriteria aku ki kaya ngene iki. Ya. Sing tak golek iki ya kaya ngene iki yu Wahyu. Wah, akhirnya ngemaske saka mburi ya. Wah. Le ngabit-abitke jarek. Ayo kaya ngene iki langsung bare kuwi muni sip. Garwane nesu lho iki, garwane nesu lho. Wah, iki ketemu omah iki ana perang Barata Yudha Jaya Binangun. Sing wingi rung rampung. Ora kok. Ayo, imbangana katresnanku, Mbak Neti. Heeh. Langsung jabrut sik wedok. Panjenengan ki ya gawe-gawe kok. Ora kuwi serius kok kuwi gawe-gawe kepiye to kuwi serius. Ora nek Buktine sing ngedram, buktine ngedram.
Ya, pokoknya Pak Kisbadi anggere nyawange pakulitane pas banget. Sawo mateng ini lho dan seneng aku. Ireng. Bathuke dasare. Suwe-suwe kabeh diomongi. Ya. Bawane. Dina Minggu. Apa? Kudu kuwi to? Jare ilekan. Jare kanca tani. Alah imbang ana katresnanku. Nggih. Bawane gawan napa? Derek, moke sagete jenengan gawan bayi ora apa-apa. Kok gawan genset, manto. Nyilih wae, enak nyilih jare. Ketoke do mboten nggawa kok niki. Solikin. Saben dina mung ngalamun ngangen mring wong manis. Wah, penggendere jan plek. Grambyangane wah, iso persis. Plek Pak Sanyo. Arep urip bebarengan. Dhuwur pan. Ora nggawa aku. Sulinge digo mlayu wae. Ketut gawa. Asem kok sanake ra dingengeh. Janu. Sesuk takon gaweke poleng kok sesuk. Kok wingi mobile ra sida ditekek. Emosi ya Janu iso emosi ta Janu. Hello. Lampun kakang atiku bisa lali. Yuk. Saru. Aku gur manut buriku iki lho. Wis ra lara lemune. Yuk, Ibu Neti. Cek iki, Dok. Ya. Mongko Kang Mas katresnanku kepasane kan
Wah langsung oleh WA. Semangat nggih Mas Wahyu, matur nuwun sampun jagi bendera warga laras. Wah, iki Pak Gino Baladewa sampun transfer 2 juta ke rekening Mbak Ayu, matur sembah nuwun. Nah, nggih, nggo damel tambah kanca-kanca ya. Nah. Nggih. Sugeng dalu Mas Wahyu, ngapunten niki namung ya matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ya iki. Wah gading rengu Mas. Lha kok rong turu ding kowe. Wah iki. Heeh. Ayo dene ding, nangis bersama ding. Heeh, ya. Ya ding. Mau ana sing nyuwun mawar kuning, heeh. Ya. Iki Mas Hadi request lali janjine. Lali janji nyawer. Heeh, Mas Hadi nyuwun lali janjine. Heeh. Gading rengu. Nah. Coba meneh. Amin, Mas Sarjono Magelang ya. Ya nomene. Ya, yo. Iki mau wonten sing nyuwun mawar kuning lan kanca tani saking Baru Klinting, lan apa iki mau rengu gading. Ya, pokoke kudu dipinangkani ya. Sore rek ngasta. Jang nonton Mas Gading wonten ing Pathuk, Kelurahan Pathuk. Heeh, kancane ya kanca warga laras iki kabeh. Heeh. Wah, mengko bengi ya? Heeh, mengko bengi ya. Ya. Ayo apa sih iki? Mas Hadi arep joget. Wah, nyawer pira wi? 500. Wah, berkah Mas Hadi. Wah. Mas Hadi ki sapa to? Mas Hadi ki sapa? Weh, lha kuwi bose Dalang Sena. Kaya ngapa to? Ora tau disorot nganggo setremeng. Heeh. Wo ya, pokoke njaluk lali janjine bawane nganggo anggitane Ki Geter Pramuji Widodo. Heeh. Dina Minggu. Oh, malam Minggu. Wah iya pas banget kuwi. Wah, aja kaya ngono kuwi. Ya. Sing nyanyi Onisa karo Saras. Heeh. Pokoke kudu ngadeg iki. Kudu semangat iki. Iki reptane Ki Geter Pramuji Widodo kudu semangat. Heeh. Ya. Ayo jumeneng. Lali janjine, gek engko apa mau imbangan apa gading mau? Rengu. Nah, langsung mawar kuning kanca tani. Heeh, engko. Isih kanca tani mawar kuning rengu isih bar iki lali janjine. Ya, yo. Ayo ceket-ceket. Sanepo Mas Hadi iki sanepo. Ayo. Mas Hadi kudu joget. Lah aku nek ra joget. Ayo Mas. Ayo kudu joget iki. Ayo Mas. Dikancani Pak Poleng. Kaya wingi kae wis pedhot. Nang ngarep salon langsung joget-joget. Wah, sing duwe gawe aku. Ya. Bawani saka Oriza sing men ketok semu. Semuntak. Apa sik semuntak? Semu maksudnya iki semuntak ki suarane ki men blogor ngono lho. Senengane kok iki ngene kok bladang-bladang kok kono-kono. Udu aku reti maksudmu. Ya nek roti ya ora apa-apa. Padahal Jajal. jajal. Ayo. Yuk. Ketung apa? Dina Minggu kang tak anti. Wah, apik tenan Bune Yusuf. Aku madhep
ngadeg lek kira bune sapa ngono. Adate yo bune B. Wah, iki jan iki pelampiasan tenan iki. Ayo. Kok ra nganu. Ngawur kuwi Pak Bolot iki age emosi aja di wis lunas. Bar kandhane Pak Keswan kok wis lunas. Yo. Tina tenane Pak ngalamat kuwi ngalamat Pak. Wah, iki nasibe Pak Bolot kepiye sok nang kidul kono. Waduh, moko wis gleling aku sesuk ngebasi kae, sesuk ngebasi kae. Yes. Jebul mong lali jan jine anane pijar Pijer semaya iki lho. Iki lho. Kene iki nggon semaya kene iki lho. Wes jan. Karo ngene. Nggon semaya iki lho, korbane iki karo kae poleng semaya. Puas iki. Yo, okahe. Yo. Pinter golek alasan ngandar-andar hangat duka. Nah, pas kene iki. Nah, kendange jaiponge langsung tampani tak tutak. Iki kudu sik cetha ya. Ya. Anune. Iki kudu sing cetha. Heeh, cetha. Kudu sing cetha apa kae iki? Heeh. Ya. Aku wis ora percaya. Nyocok-nyocoke lagu janan Mas Adi. Kayak tukang son lemas. Padha. Mesa usul manto keboske kok. Halo, Pak. Oke, matur nuwun. Nggih, nggih, Pak. Wah, tangga desa matur Ndang sembah Mesi, nuwun, ndang nggih. mesi. Heeh. Ya siap. Lah niki lali janjine, Pak. Oke, yo tarik ses semongko. Yo. Janjane kowe ning ngendi? Gelagat so-so ora to yo. Nyebriyane atiku
Sing endi kowe? Lagat Sadar ketek Oriyanti Blejane, Pak. Ati kusuk Ya, Ya sampun. matur nuwun. Nggih. Nah, iki mau lali janjine minangkani iki mau ketularan aku kurang ajar nan. Iki mau minangkani pamundhute Mas Hadi. Heeh. Lali janjine. Wah, jan. Wah, jan. Sair-saire jan menusuk hati. Heeh. Cocok. Pokoke jan nyenengake. Heeh. Wis telu. Heeh. Kanca tani minangkani Mas Gading karo Mawar Kuning. Ha rengu Mawar Kuning kari dhewe. Heeh, kanca tani sik sing nyanyi Ibu Wayu. Heeh. Heeh. Barengku sing rengu Ibu Prastiwi. Pas banget akhirnya tiba tengu rengu, tiba rengu Ibu Prastiwi jan wis. Wah, jan-jane Bu Prastiwi biyen iki tau disir karo kakangku ning. Lekas surup-surup neh. Iki Mbak Endang nonton lho, iki Mbak Endang nonton lho. Senengane kok urip. Anggiran kok senengane urip-urip. Mangga Bu Wahyu. Kanca tani Pin dan Ipin. Wah, engko iki pas rengu Ibu Prastiwi. Waduh iki jan. Oleng diatasi lek. Sing gender lah. Langsung mau nih, Pak. Nggih, langsung. Ayo. Musike. Oh, kanca tani langsung dangdut. Nah, kanca tani wis dipinangkani. Ya. Kari rengu. Rengu langsung Mawar Kuning, rengu sik. Ya. Senembang Bu Prastiwi. Nah, iki mau wis fikol sing ngendang, pokoke tetep Bu Prastiwi sing nembang. Heeh. Ya ora turu Gading. Garap naskah. Kowe cepak-cepak sesuk gawe dhewe naskah ora jagake. Waduh keterucut aku. Ya ora apa-apa nggo pembelajaran. Masalah. Piye-piyane ya apa kaya ngopo kae ya kaya piye-piyane Bapak Guru. Dwija. Ya, Ibu Prastiwi. Nggih, Tabah nggih. wah nek kula pun tabah. Nggih, kulino disia-sia dadi. Pun dodeng sama ladeng. Pun Nggih, ta? gawean kula disiksa niku Nggih. wis ora kaget. Oh, mboten kaget nek jenengan. Mboten. Nek nyiksa. Nyiksa ya kulino. Mula ya ora ana wong gelem. Nggih. Mula ngasih do putung. Pun saeniki. Iya. Asai. Asal. Iya. Iya. Iya.
pendemung dan penolong. Iya, anggere Pak Ibut kleru, Pak Bolot bener. Nah. Nek Pak Bolot kleru, Pak Ibut bener, tetep kleru Pak Bolot. Iki senengane kok ngrumahe kok. Pak Bolot pendemung internasional, sapa sing ora kenal karo Pak Bolot? Nugelke demung pirang-pirang ora Pak Bolot. Obama le. Yo. Anak kang wis kalebar mawar kuning. Nah, kuwi metu dite kabeh mau pinangkani. Heeh, yo. Man kok ki cepet tenang wae to Ras, wis tenang wae. Ora iso suwe. Omang menit wis suwe aku. Nek ora njaluk jamu ngene Mas Hadi. Ha iki. Pradek Puna. Yo. Mambu gorengan bawang.